Wilujeng pepanggihan Bapak Ibu para sedherek wonten pundi kemawon. Pripun kabaripun? Mugi-mugi tansah sehat tanpa obat, lemu tanpa jamu, lan seger tanpa dokter. Nggih, ing kalodhangan menika kula badhe maosaken crita cekak kanthi rairan Jamu Ayu kasrat dening Winardi S. Nugrahanto, kapethik saking kulawarti panyebar semangat nomor 6 Februari 2016. Sutresna budaya, monggo sugeng midhangetaken. Bakulan jamu wis diayahi Larsih kliwat saka 8 taun. Kawitane ya mung coba-coba tinimbang ora duwe gawean maton. Lah kok jebul saya suwe saya laris. Pelanggane ora winates wong tua-tua wae. Dalasan sing isih nom uga akeh. Mligine wanita muda sing mentas babaran. Racake padha cocok ngombe jamune Larsih. Sukidi, bojone Larsih, lunga menyang Samarinda. Ing kono Sukidi dodolan bakso. Mulihe ora bisa dijagakake. Sok 3 sasi pisan. Terkadang nganti luwih 6 sasi. Kabeh mau dilakoni Sukidi bot-bote kanggo ngragati sekolahe anak. Mataun-taun bakul jamu njalari Larsih sangsaya mumpuni. Yen tembung saiki istilahe wis profesional. Racikane mantep, rasane sedep, kathik wonge resikan. Kawimbuhan rupa ayu njalari jamune Larsih tambah laris. Ana sing tuku pisan dadi tuman, banjur ketagihan. Sing lagi weruh kepengen wanuh. Nanging ana uga sing gebacut kapiluyu. Salah sijine Wagita. Lanang kasepen sing ditinggal sisihane lunga dadi TKW menyang Taiwan. Padha-padha tininggalan bojo. Rak yo lumayan ana tamba sepi. Ngono batine Wagita. Idep-idep golek anget-angetan ing masa bedhidhing. Wagita kegedhen rumangsa. Anggepe Larsih uga menehi lampu ijo. Ketitik pendak dheweke ngombe jamu. Tangkepe Larsih grapyak lan semanak. Mula Wagita ora mung ketagihan jamune, nanging uga poyang payingan karo bakule. Esuk jam 7:15 Larsih wis metu saka daleme Bu Sinder. Merga wis suwe Bu Sinder langganan jamu racikane Larsih. Lakune Larsih kaya macan luwe. Lembean merak kasimpir. Gendong jamu kaya dudu bakul jamu. Ya merga saking luwese nganti kaya Pragawati sing megal-megal ing catwalk. Wagita wis kawit mau lungguhan ana teras. Bedhake ngantu-antu liwate Larsih. Jamu ayu, tuku, pambengoke Wagita. Larsih banjur menggok menyang latare Wagita. Eseme diincrit-incrit. Priya 40-an taun mau kaya oleh kalodhangan sak pejagong ijen padha ijen. Merga kulinane yen tuku jamu, Wagita ajek rame-rame karo ibu-ibu sing uga ngrubung Larsih. Mbak Larsih, kapan Mas Sukidi bali saka Kalimantan? Wagita wiwit mancing. Durung kepengen bali, Mas. Merga usahane ing kono lagi suda. Wangsulane Larsih karo ngulungake jamu ing gelas. Pisan-pisan mbok leren
olehmu dodolan jamu. Lesir menyang panggonan sing ngepenakake pikir lan awak. Ngono lho sih, mumpung padha ijene. Tembunge Wagita sembrono parikena. Walah, kaya cah enom wae sampean iku. Yen arep ngepenakake pikiriku, rak ya kudu mlaku ing dalan sing bener, nyambut gawe sing bener, golek rejeki sing bener, ibadah sing bener. Wagita ngulungake gelase sing wis kothong. Nalika Larsih nampani, Wagita jarak gegem driji-driji mucuk riku. Wanita 35 tahun mau ora age-age narik tangane. Wong lanang kok nyekel tangane wong wadon sing dudu bojone. Yen disawang wong, apa ya patut to, Mas? Ucape Larsih. Sing kandha ora patut sapa? Kanggoku patut wae. Wong ora ana sing weruh. Ujare Wagita karo saya ngencengi pamerkese. Larsih age nggeret tangane. Selendange nuli dikalungake ing senik, banjur digendong senteyot. Batine selak isin yen nganti kinawruan karo wong liya. Wagita mesem, nadyan ora dipamiti. Atine mbedodok, dene wis kasil singgolan karo Larsih. Ora ketang, mung mrekes driji. Kaya biasane, esuk iku Larsih wis ider jamu. Nadyan srengenge durung pati dhuwur. Wagita sing antu-antu liwati Larsih, katon sumringah polatane. Kaya sing wis, Larsih diundang kanthi pawadan tuku jamu. Liwatmu kok kawanen Mbak Larsih? Aku selak ora sabar, pengen ngombe jamumu sing marai atiku dadi rindu. Wagita wiwit ngempakake rayuan gombal. Ayak, sampean matek aji jaran goyang. Apa pengasihan, Mas? Omong ngono kuwi. Ucape Larsih karo ngiling jamune menyang gelas. Mungguhno aji jaran goyang. Apa gelem upama kowe tak goyang? Mosok sampean kuat? Tembunge Larsih karo mbalang liring. Kok ora kuat piye toh? Malam minggu dibuktekake apa piye? Wah, ora bisa, Mas. Malam minggu aku ngeracik jamu pesenane Mbah Senu. Kandhane Larsih karo ngulungake jamune. Wagita nglegak-glegek oleh ngombe. Sakwise tandas, Wagita nduduk dompet nglolos 50.000 sak lembar. Rasah disusui kanggo sliramu bakul jamu sing pancen ayu. Ujare Wagita karo nyolong ngelus tangane Larsih, barengi karo ngulungake duit. Matur nuwun, Mas. Yen ikhlas mestine tanpa syarat lho. Larsih enggal-enggal gendong dagangane. Yen kesuwen mundak kedelarung-delarung. Dadi bakul jamu gendong pancen kudu siap mental. Larsih ngrumangsani bab iku. Akeh sing ngenyek. Nanging ora sithik uga sing kepengin nemplek. Nanging Larsih emoh nanduki marang sing ngajak rena-rena. Sing baku jamune kalal, ora ngapusi, ora nglarani atine liyan, lan ora gawe cuane sing tuku. Jam 5 sore, anak Larsih pangkat menyang omahe simbahe. Uger malam minggu, bocah iku ajek turu ing omahe simbahe. Larsih kijenan ana ngomah. Kanggo cegah melek, Larsih nyetel radio RRI. Malam minggu acarane radio apik-apik, bubar gending Monosuka, disambung sandiwara basa Jawa. Rada bengi sithik wayang kulit. Karo ngrungokake radio, Larsih ndeplok empon-empon ana lumpang. Cabe puyang lan godhong kates wis dadi deplokan. Beras kencur karo kunir asem
dideplok kari-kari. Rampung deplok ramuan, Larsih wis ongap-angop. Merga keselen oleh mubeng sedina iki mau. Larsih sing wis ora kuat ngempet ngantuke. Banjur leyeh-leyeh ana amben cedhak lawang butulan pawon. Ora let suwe, Larsih wis les turu kepati. Tanpa diweruhi, saka njaba kang peteng ana tangan kumlawe batek taline lawang enggo buka. Pawongan iku jumangkah mlebu. Alon-alon lawang ditutup maneh. Lampu pawon sing kencar-kencar dipateni. Kahanane mung kari remeng-remeng. Wong wadon kok kakehan lelewo. Bengi iki kelakon tak pikut kowe. Drenenge pawongan iku. Kaya kucing nemu gereh, pawongan iku kanthi adreng nindhi Larsih. Lambene Larsih dibungkem tangan kiwa. Wondene tangan sijine ibut budidaya nyopot penganggone Larsih. Larsih sing kaget kepati budidaya uwal. Dheweke terus berontak nganti sandangan lan rambute awut-awutan. Nalika oleh kalodhangan, Larsih nyokot drijine pawongan sing tumempel ing lambene iku. Pawongan iku jerit, pambungkeme uwal. Tulung! Tulung! Maling! Maling! Krungu panjerite Larsih. Pawongan kerbutan sarung mau age-age mlayu. Ora let suwe, tangga teparo pating jerdul mara nggenake apa sing mentas kedadean. Warsa, Jiman, lan Karma. Sing rondo ing gerdu sumurup klebate wong nyolowadi. Warsa sing luwih rikat playune Trengginas ngoyak. Nom-noman kampung Endra, Joko, Iwan, lan Sarto. Sing mentas mulih mancing sak biyantu Warsa. Dibledik wong 5. Pawongan nyujanane iku wekasan kecandak. Merga waringguten. Pawongan krukupan sarung iku dienggo pangewan-ewan nganti lempe-lempe. Sakwise cetha yen pawongan iku wagita, dening warga banjur digawa menyang bali desa. Larsih isih deleg-deleg ana lincak. Pikiran lan atine diunggah udunake. Oleh bakul jamu ya kaya-kaya wis sak mestine. Upama kemayu lan kenes ya sak lumrahe wong Srawung. Jenenge bakul wis sak mestine yen sumeh. Nanging tetelo akeh sing salah tampa karo sikepe sing kaya mangkono mau. Assalamualaikum. Dumadaan keprungu wong uluk salam. Waalaikumsalam. Wangsulane Larsih karo buka lawang. Sepiro kaget lan bungahe Larsih. Bareng sumurup yen sing teko mau Sukidi. Kaya-kaya oleh sinyal lan kontak batin. Tanpa kabar, tanpa telepon. Ujug-ujug Sukidi mulih. Praupane Larsih sing maune nglangut malih bingar saknalika. Larsih ora cerita apa sing mentas kedadean. Sukidi mung takon, yogene gulune Larsih ditempeli koyok cabe cacah 3. Miturut Larsih, wis 3 dina iki awake kudu ora penak. Nanging sejatine koyok iku kanggo nyengetake gulune sing isih ngecap abang. Tujune sing lanang ora ngurus rena-rena. Cutel.